Umure ilang 40 taun. Nom-noman kang isih Joko iki sebut wae jenenge Narjo. Anak petani iki saben dinane ngewangi wong tuwane ngarit golek pakan kanggo sapine. Kaya adat saben sore iku wis meh surup, Narjo isih ibut ngarit ning sawah cedhak kalen kang sukete lemu-lemu. Dheweke ora nglegewa yen sore iku mbeneri dina Kemis Wage, malem Jemuah Kliwon. Le, kowe gelem po melu aku nyambut gawe ning nggonku? Dumadakan tanpa dingerteni saka ngendi parane ana wewujudan wong lanang tuwa wis ngadeg ning ngarepe. Lah, jenengan iku sinten, Pakde? Gek daleme pundi? Pitakoni Narjo tanpa rasa cubriya. Jenengku Basuketi. Omahku ming cedhak kono. Kowe nek melu aku kepenak. Gaweane ora abot. Ming resik-resik kebon. Mengko kebutuhanmu tak cukupi. Kaya kena perbawa aneh, Narjo mung manut. Dheweke lali nek lagi ngarit. Arit lan kranjange kang wis kebak suket ditinggal semprung. Terus ngijlik tutwuri lakune pawongan kang ngaku jeneng Basuketi mau. Ora let suwe wis tekan papan panggonane Basuketi. Omahe gedhe magrong-magrong kang dikupengi pekarangan jembar direnggani tetanduran pastren kang endah sedep sinawang. Narjo nyambut gawene ning kono kanthi rasa gumbira. Sasuwene iki dheweke manggon ning omah prasaja saben dina resik-resik kandang, ngedusi sapi, ngarit. Wis pokoke saben dina mung ning nggon reget. Bareng saiki nyambut gawe ning omahe Basuketi kang sarwa resik lan nyambut gawene ya mung enteng. Ngopeni pekarangan, dadi tukang kebon, diwenehi kamar kanggo turu kang kasure empuk mendut-mendut lan mangane sarwa enak. Mula Narjo dadi krasan. Anehe sakploke dheweke melu Basuketi kok dadi lali karo wong ngomah. Lali karo bapak lan simboke. Lali karo adi-adine. Lali karo sapi kang saben dina diopeni. Ora mung kuwi, sakploke ning omahe Basuketi, Narjo uga lali ora tau salat. Kamangka dheweke iku muazin ning masjid cedhak omahe. Gara-gara melu Basuketi, Narjo dadi lali sakabehe. Nganti 40 dina Narjo ning omah iku, dumadakan lamat-lamat dheweke krungu swara adzan. Kaya ana kabel kang nyambung ning sanubarine. Narjo njenggirat. Dheweke banjur eling yen wis 40 dina suwene dheweke ninggalake kebiasaane adzan lan ninggalake kewajiban salat. Pancen wektu semono Basuketi wanti-wanti yen ning omah iku ora entuk adzan utawa salat. Lan Narjo ya mung manut wae. Nanging saiki ana rasa nata ing atine kepengin banget nglafalake adzan. Mula tanpa tida-tida maneh, Narjo banjur ngumandangake adzan.
Basuketi kang lagi santai ning ruang tengah kaget krungu swara adzan. Dheweke banjur marani Narja ning kamare. "Wis dikandhani, ning omah iki ora entuk adzan. Tak tendang tenan kowe nek ora manut." Basuketi muring-muring. Nanging Narja ora maelu. Dheweke lagi mencurahkan kerinduan, rasa kapak lan kangen marang kebiasaane sadurunge teka ning omah kono. Bab iki ndadekake Basuketi dadi saya muring. Ora nganggo aba-aba maneh, Narja ditendang sakayange kang banjur mental mabur nembus tembok alus ndeprok ning sawah pinggir kali papan panggonane ngarit dek semono. Narja delok-delok, noleh ngiwa nengen kebak rasa bingung. Rumangsa wis apal papan iku, nanging kok katon aneh. Kaya wis padha owah, ora kaya dek ditinggal 40 dina kepungkur. Sakwise tolah-toleh sawetara, klunyur-klunyur dheweke ngadeg terus alon-alon ninggalake papan kono arep mulih ning omahe. Lagi tak tinggal 40 dina kok wis malih kabeh. Omah-omah wis dadi apik-apik. Dalan desa ya wis alus diaspal. Elok tenan. Batine ngowoh. Nanging Narja ora pangling karo omahe. Sanajan wis malik dadi apik, nanging modele isih ajeg lan masjid kidul omah kang uga wis malik dadi saya gedhe lan apik. Iku kang dadi pathokan. Omah lor masjid iku omahe wong tuwane, ya omahe Narja. Mula dheweke tanpa rangu-rangu banjur mlebu ngono wae wong lawangi bukaan. Kocap kacarita wong-wong kang ana njero omah padha kaget ngerti-ngerti ana pawongan tanpa uluk salam mlebu ngomah njur maksrok lungguh ning kursi tamu. "Panjenengan iku sinten, Pak?" Pitakone nom-noman kanthi rasa gumun lan cubriya. Katon ing mburine ana wanita kang sajake mbakyune uga melu nanjihake. "Aku ki sing duwe omah kene. Lah kowe iki sapa?" Narja genti takon. "Sing gadah griya niku nggih kula niki," wangsulane nom-noman iku. Ing batin cubriya, gek-gek iki wong ora genep ngaku-ngaku sing duwe omah. Nanging ora mengkono sing dipikir wong wadon kang ana mburine. "Kosek man, Diman, kok priyayi iki persis pasuryane Simbah Kakung Suwargi? Coba tak takonane alon-alon." Wong wadon iku banjur lungguh nyedaki lungguhe Narja. "Nyuwun ngapunten, Pak. Panjenengan iku asmane sinten lan wonten hubungan menapa kaliyan Suwargi Simbah Nardi?" Pitakone alus. Narja jenggirat. "Suwargi Mbah Nardi? Apa bapak wis seda? Aku ki anak barepe bapakku, Pak Nardi. Lah, simbok ning ngendi? Lan kowe iki sapa?" "Sabar, Pak, sabar. Kula aturi sabar rumiyin, Man. Kono, matur Pak Dinarto. Cepet-cepet diaturi rawuh rene," ujare si wanita perintah marang nom-noman iku. Marang Narja dheweke kandha. "Nami kula Maryam. Kula anak mbajengipun Pak Narman." "Narman iku adhiku ragil. Narman wis nikah, wis duwe anak semene gedene." Narja ngoplok.
Aku ki lagi lunga 40 dina. Aku Narja angkluh, mripate mrebes mili. Banget keduwung keneng apa mbiyen dadak melu Basuketi. Kang Narja, kowe bali Kang? Ana swara groyok jedul saka suwaliking lawang. Narja noleh. Ana wong lanang gita-gita nubruk dheweke banjur nangis sesenggrukan. Aku Narto Kang, aku adimu lanang. Ujare wong lanang iku isih karo ngruket kanthi rasa kangen kang ora kinira. Kowe lunga ngarit tetaunan ora bali. Arit lan kranjang kebak suket isih gemletak ning sawah. Nanging kowe digoleki tekan ngendi-ngendi ora ketemu. Walah Kang, kowe iki lunga menyang ngendi? Bapak karo simbok nganti lara mikirke kowe. Bareng wis padha lereme, Narja banjur kepengin ngilo. 40 dina ning alame Basuketi padha karo 40 taun ning alame manungsa. Apa awake uga melu kepangan umur apa ora? Narja dadi angkles weruh sesawangan nang kono njero kaca iku. Narja ning kaca iku awake wis rada kisut, rambute njambul uwanen. Narja kang klimis umur 20 taun wis ilang. Sing ana Narja kang umur 60 taun. Narja kelangan umur suwene 40 taun. Wis, ora perlu digetuni. Pituture Mbah Brahim, takmir masjid kang umure 10 taun luwih sepuh tinimbang Narja, kanthi kebak rasa prihatin ngelus-elus pundake Narja. Gusti Allah isih paring kawelasan marang jenengan. Saiki sing penting jenengan bersyukur lan tambah nyaket ana ngarsane. Muga-muga kita kabeh kalih saka panggodane setan lan iblis. Amin. Kang ana kono padha ngamini. Narja dhewe banjur nata atine. Saben-saben diserang rasa kapak lan kangen marang bapak lan simboke, dheweke banjur njupuk kitab Al-Qur'an, ngaji kanthi tumusing ati. Yen wis mengkono dheweke mesti banjur nangis, luwe metu dleweran ning pipine. Nanging dheweke wis sumarah marang Gusti Allah. Ya mung ing dina-dina bacute dheweke dadi luwih ngati-ati, tansah nyuwun reksa marang panjenengane.